Bingunge arep jagong ki apike nganggo apa, Mbak? Nganggo sing bahan seruti jenenge Azrina Piyayi, apa nganggo sing polos jenenge bahane bahan jersey ITY. Apa sing rajut jan bingung tenan aku coba tak anggone ya. Sik. Iki sing motif, Mbak. Iki enek wernane akeh banget, bahane seruti digital printing. Kok larang ri? Nek larang aja mbok tuku. Jenenge kualitas ki ya nggawa rega. Nah, deloken. Ha iki, apik endi, Mbak? Iki sing Azrina Piyayi. Apik tenanan jane. Apik ya. Sik, neh. Enek neh sing jenenge Azrina polos bahane jersey ITJ sing glossy iki lho, Mbak. Sing melar pete iki pet antem. Jan bingung tenan aku arep anu ki. Nah, iki. Iki Azrina sing polos jenenge. Nah, ning variasine milio sing polos ndek Olive Hijab. Nah, iki wernane werna Nutella apa-apa ngono pokoke golekno. Percoklatan. Iki mburine sak layer. Iki jenenge Azrina sing serise polos. Lah sing terakhir, ki enek sing jenenge rajut. Sing bahane jersey rajut, ya udu jersey sakjane. Ning koyo bahan iki rajut-rajut melar lho, Mbak. Nah, engko nek gegeden jarum pentul. Iki pete antem. Nah, wis ngerti ya perbedaane iki sing rajut. Jenenge Azrina iki rajut. Nah, mburine ya sak layer. Tapi aku bingung apik endi ya. Motif wae koyone ya. Ya Allah ya Gusti Allah. Sing motif ya sing piyayi aku nganggone. Ya Allah apik tenan, Mbak, kandhane bingung ya aku. Bingung banget aku ki. Nah, aku duwe akeh bingung kowe sing rung tuku-tuku kok ora bingung. Bingung banget pengen sing endi.